Walah iki mungsuh bantongane aku. Ora ciloko. Yo, rasaku kan pola. Karemu sirmu pi aku manut. Aku yo manut yo, antem-anteman kuat-kuatan sapa sing glithak sik kuwi kalah. Dadi. Yo. Yo aku sik. Ora edan. Kowe sik piye? Aku antemen sak rusa-rusamu. Nek pecah sirahe matur nuwun aku mbok suwargake. Nek mutar kuwi sing tak jongko. Wong urip sing dinteni apa? Ming antri mati. Syukur aku mati saka tangane Pak De, aku sebungah banget. Ya wis. Wah, lha saiki kok piye ta iki? Oh, lha cah mejenun. Ora mejenun, guys yo. Yo, mburi yo wani yo. Mun dodone sak banter-bantermu. Ayo guys. Ora kowe waluh apa bantil pisan mudar malah isin kowe. Oh iya ya sing dadi nyatane kendel-kendelan yo ayo. Ayo aku yo wani nek mung kaya ngono yo ayo. Di marep lak mungkur yo ayo. Kaya aku mburine lho, ha iki mburi yo lho. Oh isih. Ayo areng apa yo. Bantil mudar tenan. Kaya aku iki yo iya yo. Yeah.
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Kakang Antasena piye ni? Kaya wis ingkang wis tak rantam saka kasatria Mandraksila geni. Nalika aku pengen nanjake kelawan awula ingkang tak aturake marang Siwa Duryudana, batinku wis krasa Siwa Ngastina mesti bakal cukeng, ora bakal menehake negara Ngastina. Aku ya wis krasa, wong aku wis ngerti watake Kurawa, aku wis ngerti watake Siwa Ngastina. Terus iki piye? Ngibarate kaya wong nyabrang kali, aku wis tekan tengah Kakang. Maju ya klebus, mundur ya bakal klebus. Terus arep tak niati. Tok niati piye? Yen pancen Siwa Ngawangga mbetengi Siwa Duryudana, aku ora bakal wegah lan aku ora bakal wedi tanding karo Siwa Ngawangga. Ni, apa? Aku jane ikhlas-ikhlas gawe ngiwangi karo kowe iki, aku ikhlas lahir batin. Ning aku tak takon karo kowe wangsulana ya. Ya, kowe arep takon apa? Kowe duwe niat ngene iki wis matur pepunden Pandhawa. Nek aku matur pepunden Pandhawa mesti ora entuk, ora diparangake. Mula aku tanpa ide palilaing para Pandhawa, niatku pancen wis gembleng. Niatku pancen wis dadi tekad. Tekad ngono po ing karep ora bakal iso di ogre-ogre dening apa wae. Mun nek nganti ana dukane karo pepunden Pandhawa, aku tanggung jawab. Nek aku melu didukani, kowe rasa didukani sing didukani ming Wisanggeni. Mergo kowe ora ngerti kentang iki mung lakon iki pojok preting kahanan. Kowe ping tak suwun ngewangi aku, Kang. Oh iya. Gelem ora? Gelem, gelem. Ora usah kuwatir, saguane. Nek pancen kowe gelem, iki pancen Kurawa wis ngetapake para wadyabala. Kira-kira Kakang Antasena sagu ora ngendhaleni para sata Kurawa. Aku jane ora usah dadak golek kanca. Mesti aku gelem. Aku ora bakal kalah karo para sata Kurawa ning ya kuwi ne. Sing jeneng menungso kuwi kekuatane winates. Yen kasektenku ora ana sing ngungkuli ning kekuatan lahirku tegese napasku, apa aku ya kuat perang mungsuh wong 100. Coba pikiran. Ngono ya, Kang. Heeh. Lah saiki nek kira-kira kowe iso golek tambah kanca, golek tambah kanca sapa? Nek iso sing iso tabu loro. Oh ngono. Heeh. Aja mung tabu siji. Golek tambah kanca sapa? Wis sak karemu. Wose kowe gelem golek tambah kanca, aku luwih seneng. Sing kira-kira aja anak-anak Pandhawa mengko ndak malah ngandani karo kowe mergo kowe iki tinemu nom. Ing tan samar mamoring sukma sinama ya winah ya wing asepi. Oong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oong sigra matek aji pameling. Jumlorot sangking diri gantoro negi pandita ing kundalini ya ing kendali soto Begawan Mayangkara karya kaget Sang Antasena wau. Celorot ora pangling Pak Dianoman. Kowe ngundang Pak Dianoman poni? Iya. Jarine aja nganti anak-anak Pandhawa liyane, cukup wong liya sing iso ngrewangi karo awake dhewe. Siji-sijine ya ming Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Apa ora ana liyane apa piye? Ora ana, tur dasar iki penjalukane panitia. Ora ngono. Anomane kudu metu. Iya, kula sampun dipun sasmitani tu mule kula dandos. Najan kedah padus wulu petak-petak. Samangke saketo medal wonten ing pagelaran menika. Siwa Anoman wonten dawuh.
kowe tak jarwani ya, Wo. Aku tak takon karo panjenengan Si Anoman yen aku kuwi dadi ratu wangun apa ora? Nyuwun mapunten. Panjenengan badhe dados nalindra wonten pundi nggih? Niatku mong bakal kepengin dadi ratu negara Ngastina. Iki aku wis suwan nang negara Ngastina, si wong Ngastina cukeng ora gelem maringake negara Ngastina. Lah lajeng nganti aku tantang-tantangan karo Siwa Ngawangga minangka dadi senopati negara Ngastina. Terus Kurawa wis padha dikepyakake. Kakang Antasena takon maju ijen njaluk kanca. Jarine ora wedi karo Kurawa lan ora bakal kalah karo Kurawa. Ning kekuwataning manungsa kuwi winates, mula njaluk kanca. Kak Siwa Mayangkara tak aturi sarta tak suwun ngancani Kakang Antasena. Kersanipun nrajang Parasata Kurawa. Walah dalan, nyuwun mampunten. Sampun dangu kula menika kepengin ngetingalaken jiwa kanemanipun punan ingkang abdi pun Anoman. Angger Antasena, piye Pak De? Menawi panjenengan betah rincang menika panci kula menika selak kepingin ngobahaken dhateng awak kula, mboten saben dinten namung ngalampah topo broto. Lah nek ngono cocok. Wis ni, kowe lenggah prayoga. Ora sa melu-melu perkara iki, Siwa Anoman tak kandine medhoke para soto Kurawa. Yen ana apa-apa kowe wadula karo aku ya, Kang. Ya, ora usah kuwatir. Siwa Anoman sing ngantiani. Iki nggih, nyuwun pangestu. Sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan mulane wisang geni delangap-delangap ucape gembilo sirai geleleng pacake kemewat kaya ngregem jimat kaya nguwani dilat persiabang jebul tuwek aneh ingkang dombani karepe Wisanggeni ora sakukian gunem tanpa guna karto marmo apan aku ingkang dituto dening Kangger Wisanggeni supaya mbabati barisaning Kurawa. Walah dal Anoman ana paran ingkang mesine kuwi ngandani karo Wisanggeni kowe ndunungke karo bocah sing durung-dunung. Lah kok malah kowe ngrajangi pakarti ning Wisanggeni. Ora sandhatak kakean gunem tanpa guna. Praptamu ana ing kene, sayekti mung bakal ngupaya goleki menyang ndi Anggere Wisanggeni. Kowe kelakon nyinggol sairane momonganku Anggere Wisanggeni watone iso sempal bau kiwa tengene Anoman. Babo, babarowo. Wani harau sing tak wedeni apamu. Ora minggas ngarep tak tebak dadamu ning marganing patimu Singalina prapting lalis kartu marmu.
Oh!
Cina. Ya dasar para nyata Pak Di Durma Gati. Kowe ngamuk punggung bublah para serta kula. Muncamu dudu copo-copo. Halia Durma Gati. Ayo. Ngejak apa tak tandingi? Lemuk silahmu. Yo tibakno mati dening aku. Dah. Wih dan gak popo. Buri wae piye nyok? Ajal wedan. Yen perlu nggo gaman. Aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 taun. Oke, enteni kene. Pecah cilahmu tibakno. Mutar. Wedan kedol apa ya? Gladi silahmu tibakno matek kowe model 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 ejan utuk cecok silahmu tibakno model kowe model menungso apa iki dituthuk apa-apa gak apa-apa contek bokomu tibakno tapuk candalmu tibakno Kicandal Pucoko modal modal edan Anta Cina apa aku izin wilang bebalang aku pengelan pati kadang noto pelabu deludana aku ngantem kue bola balik kue gak popo aku izin ditonton piyai bilang-bilang ngayong ini dianggap Durma Gati wong lo caw dan telu caw lo Mungsuh Musafa jebul wisanggeni-anggenipun wantun kalian para soto Kurawa wisanggeni-anggenipun delangap-delangap ucape menika mboten namung Antasena ingkang derek lho ora mung Antasena mboten lah sapa munyuk putih kendali soto Anoman ugi ngetutaken wisanggeni eh lah gojor ae mungsa Antasena karo wisanggene kowe Kurawa urung karuan menang tambahan Anoman inggih paman adek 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 raimu kok godres getih kaya ngono dipun ajar kalian pun Anoman man kana dipresake kana inggih dikon ngecek neng dasmaskes kuwi lho sing dienggo mriksa puskesmas oh iya ndeng lali das maskes iya mati aku waduh mati man rekae ngetokke tumbak pirang-pirang Anoman kula culi tumbak pirang-pirang boten nopo-nopo tumbak saut duncalke sing jeneng munyuk ki sikil kaya tangan tangan kaya sikil mula kae nek menek pintere ora jamak taun cali tumbak saut buang bareng ketemu kula dheweke meringis mak cuet wonten kula mak tratap urung rampung entek ledeg-degan pun brobos teng isor kula jambak rambut kula banting pun diajar sak wen-wen man kula semanggaken mungsamu sapae Anoman wah rusak kabeh awake bajigel bajigel kowe ya perang bodur belang no ini ku Cina Pati ketemu sapa? Ketemu Anta Cina wah kula wis mak telatap alep Melayu Ijin kepeksa kula mungsu Anta Cina iya dheweke pamel ngantemo Pak D kula antem nganggo tangan tuas Anta Cina ngelecak kedepe mboten ya man Anta Cina dian sirai atos tenan
Biyen niku bojone welku dolan niku nyidam napa nggih, Man? Ayah aku ora ngerti kok ya. Mbalo ngonten kula njukuk bendho, kula bendho silane niku mletik metu genine. Kaya wesi kalau wesi niku lho, Man. Cueng. Terus gelaji. Lho, kowe iki prajurit arep tukang kayu. Lha niku nek pelang apa-apa kula gawa, Man. Gelaji, catut, selang. Kowe iki arep ngukur pondasi apa piye? Niku iso nggo pucaka. Ah iya. Terus kula tucuke ana cina gelaji kula gelajekke nggon gulu gak apa-apa. Cetok kula tucuke gak apa-apa. Bengkong saniki, Man. Telakil pusaka kula sing kula mimi apa? Candal Kiai Daimatu. Candal Kiai Daimatu iki piye? Kula tutuke Antasena gak apa-apa, barang kula lagi cumbal Antasena, aku pakdhemu. Aku ditongkon wong semen iki cen wirang bebarang, ora ngerti cangkan paraning bilahe niku cikile Antasena tekan cangkem kula. Mok bles ngono kula bengok. Wah! Le mandeg ya dijejeli sikil, slep. Terus barang kula tiba blek ngenen diidak-idak blus blus blus. Iya. Barang niku candak sirah kula pepetke nggon lemah, set. Tonyo plus kontal, Man. Sing nonyo Antasena. Dudu. Lho. Tangane gedhe kaya wong, Man. Nganggo klambi ireng. Mbok sebutno sapa sing wani ngantem kowe? Ula wani, Man. Kula nek wani nyebutke kula ora ditokke dadi wayang bosok teng Jeluk Kota. Oh iya iya. Tudingi wae. Niki wonge. Wah, dilakon kulawa diliwangi karo dalang. Santosena diwangi karo dalange mulo kulawa kalah. Lah iya. Wis mundur kono ngaso. Neng, ngaso. Nggih, Man. Antasena bayi wingi sore kok kowe wong tuwa nek perang kok menang Antasena nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin niku nggo ngopo? Izin tinggal melem wae ilang kok, Man. Dadak izin bareng. Sapa sing durung maju? Wih. Watak-watak. Watu tipian. Citraksi. Nggih, Man. Arep mau maju apa? Mumung suwe sapa, Man? Antasena Anoman Wisanggeni. Gugu karepe dhewe. Panu-panu manusman ing jajaran surtane bawana iblis lah. Ora kaya lanang lanang dhewe. Sumbari le, aja nganti kalah. Nggih, Man. Mamang teng mburi kula. Ya. Amuk susu Suramrata, Jayamrata, imbang ana yen-yen apa-apa padha-padha. Antasena. Apa, Pak Di? Kok kowe ngobrak-abrik para sasata Kurawa? Dasar Wernyata. Sapa aku? Lho, karo jenenge dhewe kok lali iki ngopo? Aku Raden Arya Citraksi. Sing bakal nunu nugel gulumu. Mama maju sejangkah klakon tak tugel gulumu. Tak cangkeng ndasmu. Reneo, jaluk tak ajar. Mati nang kene lak sabetke berbatan ora remuk awakmu. Aja duntang Antasena. Wah, wedian. Tata sabet ka apa? Berbatan. Permatan. Berbatan. Kok kowe omongane angel ora iso ditampa masyarakat akeh. Berbatan ki apa? Ora ora aneh-aneh. Kelakon tinjuk ngakerat nyawamu ya Antasena. Hati-hati le. Antasena. Apa?
aja geleleng pacakmu gembelo sirahmu. Kelakon jaluk mati cara apa? Ora usah omong sing werna-werna. Neng ngene temtokke kowe apa aku sing tekani pati? Wae dian. Ora kena dikandhari tenan kowe. Wong mamani karo cici traksi jaluk mati cara apa? Sampurna. Buri Pakde. Le perang kok gabres mangan po perang mimi mimi nggih man kok iso sesampean nek gelem mang maju mumpung isih turah lho isih turah piye wah sesampean ora ngerti critane. Kula ketemu Antasena urung nganti nanang dantil Antasena bres sesemrepet sira kula. Candak sira kula duncake memburi. Anoman kula tiba teng ngarepe Anoman bluk karo Anoman jantem bluk candak sira kula bablaske memburi. Titi tiba teng ngarepe Wiwi Sanggeni bres kali Wiwi Sanggeni diantem cek terus duncake memburi. Terus ampun wong wedok lelemu banget man. Kula tiba teng ngarepe duk ngonten dhek kaget jugwagi. Mbok menawa nesu saking kagete kula tiba teng ngarepe candhak awak kula buanting dus. Kula bengok-bengok tulung. Candhak awak kula setus ngerti-ngerti wonten barang sing mlebu teng cangkem kula slep. Terus kula wawune meneng mawon. Heeh. Barang tak serot niku metu banyune. Terus lha kula ngelak kok. Ah iya. Kulo teruske nyut ngoten. Nganti entek separo. Wah. Sing separo ajeng kula nggo tanduk niku ora entuk. Iki nggo ngengehi bapakne. Ngoten niku, Mas. Edan kowe. Perjurit kok tekane kaya ngono lho. Ah, seger tenan, Mas. Kulo nek ngerti perang niku anane kaya kene bendina perang. Yakin seger tenan. Mayan. Vitamin B komplek. B komplek dengkulmu. Oh ya ngerti vitamin barang lebu cair ora. Dun. Maju ora re. Mungsuhe Antasena karo Anoman. Wong edan. Mungsuhe berat ora. Ning sak ora-orane maju wae dinggo. Genep-genep wong kowe iki prajurit Ngastina. Nggih, oke. Wonten apa? Waju ya waju. Maju wae tur, nggih. Mang semingkir man Antasena Anoman kula rajang-rajange awake. Oh,
Anoman dasar para nyoto Dursasana. Oh, lawe munyuk tuwa kakean polah. Hm? Emigat. Ora ngerti perkara iki, iki perkarane sanggeni karo wong Ngastina, ora sandadak melu-melu munyuk-munyuk. Kowe mungso aku bebasan mitimun mungso duren. Glundungi memet sing dadi nyatane piye? Sing dadi nyatane mutar kowe. Kowe munyuk arwah. Ayo le, halo, halo, halo. Awang gri maju sorai Kurawa, rasanya wis seneng banget. Rasa ditabu yang gri gelem do sorai rasanya, oh, tenaga ibu, oh, mati kel, tikel. Ngene iki, Mas. Tangane kesel ya sing go nyambut gawe ya cangkeme. Pokoke anggere. Waduh. Wah, iki aku anggere ngene iki wegah aku. Ya. Iya, ya. Wah, jangan teratapan terus ya aku. Anggere kono mbekari aku sir pong jelek gopo. Edan ya. Hati-hati. Candak dadi apa? Poet yo hot yo ah hey yo uya hot yo ah yo ay oh yo ajan edan demit kowe. Wah, wong gedene semene cambak rambute dijungkelke. Piye kuwi? Mbuh radong. Sopo? Aku ngopo? Tak telateni candhak buanting mudhar. Hah? Musuhku kuwi. Lah kowe? Apa? Oh. Yo Dek, mungsuh aku. Pak Dianoman kesel awake. Wala iki mungsuh bantongan ya aku. Oh, la ciloko. Yo, rasaku kan polah. Karepmu sirmu pi aku manut. Aku yo manut yo. Antem-anteman kuat-kuatan sapa sing glitak sik kuwi kalah. Dadi. Yo. Yo aku sik. Wala edan. Kowe sik piye? Aku antemen sak rusa-rusamu. Nek pecah sirahe, matur nuwun, aku mbok suwargake. Nek mudhar kuwi sing tak jongko. Wong urip sing dinteni apa? Ming antri mati. Syukur aku mati saka tangane Pakde, aku sebungah banget. Ya wis. Wah, lha saiki kok piye ta iki? Oh, lha cah mejenun. Ora mejenun, guys, yo. Yo, mburi yo, wani yo. Bondodonya sak banter-bantermu. Ayo guys, ora kowe waluh apa bantil pisan mudhar malah isin kowe. Oh iya sing dadi nyatane kendel-kendelan yo. Wah iya aku yo wani nek mung kaya ngono yo ayo. Dimarep lak mungkur yo.
kaya aku mburi ini lho, ini yang mburi ini lho. Oh, isih. Ayo, ayo, ngapa ya? Gantil mudar tenan. Kaya aku iki nyo, iya nyo. Ayo. Ngelimpe kowe ya. Nyo ngantemu matek kowe, ora mati sebab opo nyo? Wah. Piye? Ora apa-apa. Nyo pindhone. Wedian iki sirah opo ta iki? Pindho lho iki. Piye? Ora apa-apa. Nek gentenan. Lho kusik-kusik. Gentenan piye? Lho janjine gentenan jare mau adu atos. Waduh, modar. Aduh. Wis ya. Ngati-ati, ngati-ati yo ngati-ati. Wingenane tanganku tanggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Ujune ngedeg-degi ngono kuwi. Ora ngedeg-degi iki tenan. Wah, rasane dadi anggo omong kaya ngono kuwi, wis jenenge ngedonke mungsuh. Ya wis. Toto-toto yo. Siap yo. As. Piye Pak Sira opo? Lho, sewuto le. Padha atose, padha glelenge. Nih, mau pindhoe. Waduh. Wah, iya. Yo. Iya. Semelah. Kecopot ilatku. Iya. Iki jenenge padha-padha ampuhe, padha-padha ditayane. Padha-padha sakti mandra guna. Yo, waduh. Meneh iki, meneh. Pindho apa ping telu? Pindho wae. Ping telu kokean. Yo. Oh. Yo. Oh. Ini yang ora seru-seru. Gak jeruk lemah ya. Dan yang ngapura ya. Siap ya. Wah. Dan tangan ini saya atas. Saya atas. Ini ngaku ora apa. Nanti mau uangnya. Oi oi oi. Mulai buyer berarti kan. Lo wis dadi loro. Bayang lipur hati ini dewe ra masalah. Yo, kurang pisan yo, yo. Toto-toto, ngati-hati yo. Awah, semilah. Siar. Dur. Iye, tak tonton bar gayeng njur glecak. Yo. Ora apa-apa wadiake rumangsane aku kalah yo gentenan yo matane woh lek to lek keprok watu ndasmu modar yo ngapunten yo ngapunten. Pengkarno mawinges-winges katon lelandeping trisula ngong netra margata ler kabaranan. Wah, tobat-tobat. Pancen nyoto debya sura sekti kalintang jayaning perang lancur-lancur Pandhawa luwe-luwe Antasena karo Wisanggeni. Ngger anakku Cah Bagus, yen kowe isih gelem tak iman mundura, mundura aja napaki kerjane Narpati Basukarna. Yen isih kepengin cetha nyawang gelaring jagat eseming rembulan Antasena Wisanggeni baliya yo ngger Cah Bagus anakku.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Runanggono magawya gelar ira wangwang Antasena Pakdhe Karna yuk maju ning peperangan jumbuh kalawan apa sing kandhakake yen wis anggen iso ngalahake Narpati Basukarna wis anggen menang Boyong Negara Ngastina Pakdhe apa nek wis anggen bayi wingi sore kaya adiku umure wae karo aku tuwa Antasena tak kira nek mungsuh Pakdhe Karna ora bakal imbang ora sak traju ora sak bobot mula waktu dina iki sing didapuk Senopati karo Wisanggeni Antasena nek sampeyan arep ketemu karo Wisanggeni kewajibaning Senopati kudu iso gawe wilujenge ya kuwi Wisanggeni mula aku kalahno dhisik lho kalahke dhisik piye aku patenono lho nek kowe kepengin tak pateni yen lumrah ora jam-jaman kowe mesti tekaning pati mesti aku ngakoni kok deh aku ora bakal iso ngimbangi kekuatane Pakdhe Karna ing Awangga sapa to sing ora tepung karo Pakdhe Basukarna sapa to sing ora lirip karo kasetene ning Pakdhe Basukarna kabeh jagat iki padha gila yen to krungu asmaning Pak Prabu Pak Basukarna aja kok titak swantah dewa mudhun wae ora ana sing wani nandhing kridaning Siwa Ngawangga yen ngono kowe mundur nek kon mundur aku mo lho yen kowe mo tegese aku trimo mati yen kowe njaluk mati tak leksanani Pakdhe mentolo mantene karo aku ora mentolo sebab apa mergo kowe dadi kraman Negara Ngastina ya matur nuwun wis ngliga pusaka ngliga pusakamu sing ampuh Kyai Kunto utawa Wijana Danu patenono Antasena aku ikhlas dina iki aku ngadep karo sing gawe urip aku ikhlas matiku dipateni karo wong tuaku dhewe matiku dipateni karo wong tuaku dhewe sing wajib tak sembah-sembah kowe aja nyebut aku wong tuamu sampeyan ki wong tuaku dasarmu apa kowe nyebut aku wong tuamu mergo sampeyan kuwi tunggal wadah karo Wara Pandhawa Pandhawa ki ora lima ning enem lho enem piye nek Pakdhe ora selak sampeyan kuwi kulit daginging Wara Pandhawa sampeyan ki putrane Kanjeng Eyang Kunti Talibrata ya mergo sampeyan ki putrane Sang Hyang Bathara Surya nalika semana Eyang Kunti gerbini mongko ora kagungan garwa supaya nutup wirange Negara Mandura sampeyan dilek kendangake ana ing Gendhaga ya ora sampeyan ditemu karo Bapa Adirata Mbanada tumuli didadi angkat dadi anak dijenengke Suryatmaja terus sampeyan rabi karo ya kuwi Ibu Surti Kanthi nek ora dibantu karo bapakne Wisanggeni sing jeneng Mak Cilik Janaka sampeyan ora telakon rabi karo Surti Kanthi. Ho apa ora? Ja omong kok malah kedap-kedip. Dadi nek sampeyan mateni karo aku ki ora apa-apa, sampeyan ora dosa. Sampeyan ora luput mergo aku ki anakmu. Aku ki kulit dagingmu. Nek pancen anak ora ngabekti karo wong tuwa kaya si wong Awangga, patenono Pakdhe aku ikhlas. Ning sakwise aku mati, nek para Pandhawa takon Antasena mati sebab apa? Sapa sing arep nyacat Narpati Ngawangga? Mati aku. Kang sukses lho sukses piye Senopati Ngastina tak undhamana mlayu ning sapa Pakdhe Ngawangga Siwa Ngawangga Siwa Basukarna mlayu heeh terus karepmu piye karepku ya kepengen aku kuwi mbedah Negara Ngastina ning ora marem atiku ora bondo Ratu Ngastina sajroning aku dadi ratu Ratu Ngastina kudu dadi bandan leboke pakunjaran. Weh lah cah iki nekat tenan. Doya kan, doya. Yo manut karo ibu.
Duno, kados pundi ngestina bedah dening Wisanggeni. Kendhos malu kembol kula mboten butuh kendhos. Kula mimpingin sampeyan dang mikir pripun carane. Ajeng Ker, Wisanggeni kula rak sampun matur wong sal wangsul ta Ker. Menawi Wisanggeni ngantosina menika sampun ngamuk jagat menika persasat sampun boten wonten ing saged mambengi dateng. Wisanggeni kalipun ngantosina. Sameneika kados pundi? Rajar kemawon medal alun-alun pepengkeran Ker. Pados pintos raya wonten negari Ngamarta sanes. Menawi wonten negari Ngamarta menika mangke malah sajaipun Maduka menika badhe jejereng Sasra Wirang. Pandhawa badhe ngina lan panjenengan ing ngatasipun ratu Ngastina kalah karo anak Pandhawa. Lajeng lajar wonten ing pundi dandang mangore sambat Sang Hyang Pikulan Patiya Bathari Garba. Siwa Ngastina Melayu kakang karo Begawan Durna. Iki apike piye doyani, doyani aja kok ngono. Kok tak jotos lho kowe. Wong kesusu-susu anjur bocah dijongkongke. Ya njaluk ngapura saking niatku, saking semangatku. Tanganku iki mau mung ngene kena bokongmu kok kowe kejongkong. Tak totok sisan kowe. Wong tuwa arep ditotok. Piye Kang Doyak? Doyak pokoknya doyak kudu dibonto. Yo yen mun ayo mangkan ning dandang mangore ning iki mungsuhe saya abot, saya abot. Wah engko dibecakke ra entek. Thank you.
Trama dewaning sun ing sedhi selikur dina batobat tobat mula kayangan dandang mangore katon panas sumundul ing awiyat akeh para dubriksa jim setan mripriyangan ing padha nungsang kuyang gudel bingung ngembuk bentus merga ora kuat nampa gara-gara ing tumanduk ana ing kayangan dandang mangore jebul ana titah pujangkara ingkang sawang ngabiyantara ning ngarsa ulun iki kaya begawan Durna karo kaki Prabu Duryudana padha kanthi raharja Durna kandak mleguduk sung alu gembel semarante semarante hawela hawela nuringge pandya batari wilujeng nering sambi kalau keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk pandya batari iya Durna tak tampa Kurupati padha raharja pangestripun Kanjeng Eyang Batari nering sambi kula keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang iya tak tampa Janur Gunung Kadingaren ana wigati apa dene kowe sowan ana ing dandang mangore katon unjal huswaning piyayi loro iki katon ora temata dleweran ponangriwe metu saka pelarapanmu Kaki Prabu apa dene Begawan Durna ana wigati apa mara gage matur marang panjenenganing ulun Bu Durna wonten dawuh nggih monggo jengandika ingkang paring dawuh lan munjo atur ngersanipun Kanjeng Eyang Batari Durga. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nuwun sewu Pandya Betari. Sawanipun ingkang ngabdi pun Begawan Durna menika estunipun namung badhe nyuwun pengayoman dhateng paduka Pandya Betari syukur bage panjenengan saged ngrampungi perkawis ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Ana apa Durna Ngastina ya gene. Mungkin anda terus noing kawuningan dinten sak mangke negari Ngastina sampun bedah Pandya Betari batobat apa no parang muka ingkang njodhak marang lenggahing putuku si Kurupati mapar pisan boten wujud ing parang muka namung panci dipun sengaja anda terus akan parang muka wonten negari Ngastina inggih menika pun wisanggeni kanan pun Antasena wisanggeni ingkang ngatur nawala dhateng anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina kinarya wisanggeni anggenipun kepengin sanget nuruti dhateng menapa ing dados pepinginanipun dados Nalindra mboten ketang namung sakedheping netra wonten negari Ngastina nanging anak Prabu Duryudana tumuli cukeng mboten maringaken negari Ngastina satemah dados dardah antawisipun wisanggeni kan para sata Kurawa nanging gandheng wisanggeni menika lare ingkang dugal kewarisan turta kasunungan kasekten linangkung wekasan mboten nama mokal menawi para sata Kurawa sami bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Satemah kula kalian anak Prabu Duryudana kepelajar wonten ing dandang mangore mriki. Pandya Betari. Wonten sukali lan ing begale paduka Pandya Betari keparang mbebantu dhateng bot repotipun. Wayah paduka pun anak Prabu Duryudana supados sak mangke alit ngendhakaken dhateng Wisanggeni ageng syukur bage lare menika dadipun pejai. Sabab ndatosaken klilip tumrap ing negari Ngastina Pandya Betari. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit. Ong dosang regnaning bawana. Ong batobat sode selikur dina ora mokal yen to kowe ora bakal kewagang nandhingi kridane Wisanggeni jer bocah kuwi pancen tugal kewarisan siji pancen tugal kewarisan loro winong wong dening dewane ndak cobane ya Durna apa dene Kurupati tak mambengi karepane Wisanggeni yen to Wisanggeni ora gelem tak endake apa kang dadi kamurkane kepengin ngrebut negara Ngastina batobat mongko aku ing bakal mbudidaya aku yang bakal wadul kalian sang iwang jagat kiri prating ayo sang iwang jati murti nanging kowe aja mapan ana ing kene Durna apa dene Kurupati mlayu wa golek pintra sraya siliane yangmu ing dandang mangore supaya saya akeh kang padha ngerti ento Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang bakang rebut negara Ngastina inggih
ngestaken dawuh Pandya Betari. Lajeng kadhawuhan kula sowan dhateng pundi Pandya Betari Duryudana? Mlayu wa. Kowe wadu lho karo wong tuwaning Wisanggeni ya kowe para Pandhawa. Dimen padha ngerti ento Wisanggeni nerak marang kodrating Wang Mahanasa nerak marang kodrating Duryudana. Kita risang sangkat dalarum sangkat dalarum mangunggut-unggut iro wang-wang hong kakang Antasena iki sowan Kanjeng Eyang Dandang Mangure wis rasa dadak kowe tido-tido walang ati kang dadi atimu apa sing tok karepake aturno aturno marang Eyang Pandya Betari Durga iki kaya Wisanggeni iya Eyang aku sing prapta ning Dandang Mangure Antasena Oh, Mbah aku sing prapta ning papan kene dumraja tanpa larapan sumengko Budran damar sasi praptamu nawi gati apa kula pisang geni sayekti aku ngoyak kelawan beburunku yang lho atobat beburunmu sapa ora ana kidang menjangan liwat ana ing mapan kene dudu kidang menjangan sing dadi beburunku ya kuwi Nalendra Ngastina Siwa Duryudana kelawan Begawan Durna ingkang dak sawang mlayu mlebu ana ing Dandang Mangure. Mula Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi perkara iki. Simbah Durga kudu nuduhake menyang endi lenggahing Siwa Duryudana apa dene Begawan Durna. Yen ora gelem nuduhke aja takon dosa, malah Eyang Pandya Betari Durga tak katutke dosane. Ora mengestina ingkang tak bedah, nang yen perlu kayangan Dandang Mangure dibedah dening Wisanggeni. Wah, gaglak lipat. Bocah wingi sore ora kena tindake malah arep bedah Dandang Mangure ngilani dadaning para berkasaan Jaramaya ya Raden Antasena ora njur ngawu gawar ngawur sakepenake dhewe ora niatku ning niate Wisanggeni sapa sing palangi niat Wisanggeni rawi-rawi antas malam-malam bakal tak putung wah ayo kukupen Dandang Mangure tugelen sirahe Jaramaya kelakon penjangamu Jaramaya. Pun pancen dibya sekti kalintang jayaning perang kula dipun sungut dening Raden Antasena dada kula kemranyas gletak mbemehke mawon boten eling
Batobat bocah loro kok iso ngorekake jagat Jaramaya. Wonten rawuh. Perangane para berkasan jim setan aja nyaket karo Antasena karo Wisanggeni. Ajakan sumingkir ndak ana bebanten ana ing dandang mangore. Paduka tindak pundi? Aku tak wadul kan Iwang Pikul Jati Murti Jaramaya. Siji Negara Ngastina, loro Dandang Mangore bubrah. Kuwi jane karepmu arep ngopo to ne? Ngastina tok gawe geger. Kayangane Bathara Betari Durga tok gawe kisru. Nganti kabeh para jin setan priprayangan wadyabalane Betari Durga maut do bubar kabeh. Saiki Dandang Mangore kayangan kene sepi. Terus karepmu piye? Kang? Aku kok dadi malik kepinginanku ya? Lho kok sik malik piye? Aku kok orang kepengen dadi ratu ning Negara Ngastina. Oh, tak totok tenan kowe. Kowe iki piye karepmu Ngastina wis komplang ora ana ratune kok saiki arep dadi ratu ning ndi aku tak takon. Aku kok pengen dadi ratu ning Dandang Mangure kene. Sik ne, iki-iki kayangan, iki-iki kayangan pancen tak jarak. Supaya akeh sarta jagat iki horek mergo pokal gawene Wisanggeni, mula aku arep dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Nek kowe kuwalat, ora ana sing iso malati Wisanggeni iki ora ana. Kowe percaya to? Terus kowe lenggah ning pelenggane Bathari Durga kae. Iya. Lah terus ya mengono kuwi. Kang, apa? Nek kowe nonton kahanan Dandang Mangure iki nganggo paningal batin, iki dudu alas. Ning iki kayuwangan. Kayuwangan sing akeh. Raja kayane akeh busana, busana sing apik-apik. Kabeh mau didelikke karo para bangsaning jim. Lah menungso nek butuh kadang kala ana sing tuku, tuku kayane bangsaning jim ning sesuk nganggo pitukon. Kuwi adat saben sok kaya ngono kuwi ana sing kelakon. Oh iya ya ni. Iya. Lah terus aku arep golek sandangan ratu. Kok sik to? Kowe niat arep dadi ratu nanti? Ning Dandang Mangure wis tak niati kok. Wah jan molak-malik kowe iki. Mana ning Ngastina saiki ning Dandang Mangure wis to? Tak golek busana ratu sing mangkon mung aku tak dadi ratu kowe patihe. Rasah. Aku tak dadi cleaning service wae. Kowe ki omongane werna-werna ora. Kowe dadi patih kok ndak ratu ora ana patihe. Ya wis coba golek sandangan sing apik. Engko sawangen mangkon apa ora ya, Kang? Ya. Untuk sandangan nendi ya? Wis tak ngomongi to Dandang Mangure kene iki sugih. Mulaku entuk sandangan, oh sarwa pas kabeh. Waduh ngleleng tenan. Walah elok tenan mekutan ya sarwa mas sinten berlian. Iya. Nganggo slayer barang kuwi adem po? Iya, Kang. Ya wis ora apa-apa. Weh lah nganggo sepatu barang mumpung ana. Sepatu kok mereke krokodil. Krokodil ngetak ndasmu ku. Aku senengane kasar nek karo kakan. Lha kowe iki omongane teng clebung kok saiki kowe ganti dadi patih sing mangun golek sandangan. Nganggo permana batin, permana jati, paningal batin. Engko ora oke sandangan teng glethek. Kuwi sing nyolongi bangsaning jim setan priprayangan. Oh, ngono. Iya, dinggo wae ra apa-apa men dadi patih. Oh iya. Saiki. Iya iki kono. Iya. Yeah.
nyandang bagus kaya ngene kok kowe nyandang kaya ngono iki karepmu piye? Anane kaya ngene kok. Nganggo bringos barang ngetapel. Ya wangun iki bringos-bringos kaya wong. Mane ora kanggo. Ya wis sak karepmu. Wah, omongane wangune ngene kene. Iya. Kakang Antasena piye? Seksenono jagat saisine ya, Kang. Aku lenggah dadi Nalendra. Oneng negoro dandang mangore jejuluk Prabu Candra Geni. Candra Geni, iya kan. Candra Geni. Nah saiki kowe arep nganggo patih jenengmu sapa? Aku arep nganggo jeneng Patih Sengkuni. Lho. Wis ana sing nganggo. Oh iya ya. Sapa ya? Aku iso angel golek jeneng. Sapa ya? Sapa? Patih Gebles Pipit. Ya ngelokke wong Gebles Pipit iki ngono. Wis aku tak nganggo Patrik. Kowe ngau mau sapa? Patih kok Patrik. Sekarang cangkem nih ngomong saben bengi iki sok saking lemese. Patih. Heeh. Patih sapa? Kowe mau sapa? Candra Geni. Aku gak nganggo Patih Candra Muka. Kuwi kawah. Oh iya ya. Wah, wis rasa nganggo jeneng kowe. Wis rasa pokoke Patih njaba Patih jero ngono kowe. Wis ora wangon kudu tak jeneng-jeneng ya. Ya. Taki jeneng. Heeh. Patih Solopok. Ah, kuwi kurang ajar to kowe. Kowe iki senengane karo kakang ning ngono kuwi wis diwangi senengane sing ngece kok. Ha kuwi iki golek jeneng sapa to? Prabu Candra Geni. Prabu Candra Geni. Patih Candra Tirta. Aku geni kok kowe Tirta. Ya men cengkah, men aja ana padane. Ha to? Menawa kowe nganggo geni, aku nganggo banyu. Geni sok i banyu mlebes. Ngono kuwi. Eh sakaramu, sakaramu. Ya. Patih Candra Desta. Wah, pi Desta. Lek nyebut kangelan lho, engko kleru meneh lho. Candra Desta kuwi angel. Wah, wis iki mung kesuwen mumpur karo Patih iki. Eh kowe ge omong angel mikir. Wis aku nganggo Patih Candra Rikma. Sakaramu, Kang. Ya. Aku lungguh dampar. Sopo wae sing arep ngucek-ucek ke prabonku tanggung jawabe Patih Candra Rikma. Ya, Candra Rikma. Kok wagu ya? Candra Rikma, Candra ki sasi, Rikma ki rambut. Saben sesasi rambuté dawa ayo. Mula sok dikerok. Hmm. Eh sayo, semene sawetara. Ya, ni. Kok ni? Yayi Prabu, Yayi Prabu. Oh,